Lho, Nabi ku unik lho. Lho, kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Umpamane utek kan kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini, tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang, asline kayak keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat misalnya. Melarat terus ketika proses melarat itu ditulung Mustafa, Ruhin, pokoke ditulung terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kekno Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kekno Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Baha anti sejarah, anti masa lalu. Mau melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini abu. Meneh mapan terus digo wayuh bareng malah cangkeme dok didi. Mergo ana kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayuh nyalim templek leren. Alasane wong iku nyata ora fitnah, nyata ya. Perkarane salam templek asem ane mangsaku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayuh kene sing nyalami templek ora wayuh kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ana kiai sing nasibe ngono kono. Ya kiai sing latihan sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal ning Mas Abu, sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat sapa? Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi jaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih eling keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur itu. Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung. Terus orang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae cong nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarah wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera? Lho wong sing di selera waras biasa nulung nabi kemudian pas nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan, pas nabi sepuh. Kowe ngem nabi gak ile, dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki bakas. Lah nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku dhe pangkat njaluk. Saka ngekeki kok guri-guri dhe pangkat njaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus wae nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong wis mbok kekno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi, nggo gawe Masjid Nabawi, Masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh. Padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek aku gedekno Islam ya tak kekno Mekah-Mekah iku ben gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mpun nabi kula ridho, mpun jangan atur piye mawon kula ridho. Tetapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin itu melarat sarapan tak kei, dhuwit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti. Kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak terima nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab, melarat cek sugih iku kaya majikan, lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngekek alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra aja aku mbek bojoku. Misalnya ra mbek bojoku, sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i, kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Nek perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon itu dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Jadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora di. Lho ngono iku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya sing lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lah kek milih di akal nubuah mbek akal ngene-ngene iki. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Mau kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angen masuk akal. Ya tapi kan angel dia akal. Terus contoh meneh. Nabi ku nak ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikeki itu. Jare Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tok mbok kei sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ono ning zakat kok lil ulama al amilin wal auliya al mukhlisin, ora ono. Masa saiki ora kayak salah kaprah malah ulama e zakat, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innama shadaqatu lil ulama il amilina wal auliya il muqarrabin wa syuhada wa sholihin, ya ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah mbok latih mendapat. Tapi ilmu koyo kula ini wis langka, padahal mesti bener. Ora mungkin bener kan mesti mungkin kula mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi teng hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda. Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuwah pun nak Nabi nerangno itu jadi gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansar mulai khawatir, dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi, pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah, orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dawuh lucu Nabi. Ya dawuh ringan nih. Cong, delok wong-wong sing tak kei wedhus bar muleh nggawa wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya muleh, sing seneng unta tak kei unta ya muleh. Engko kowe muleh iku nggawa aku. Wa tarji'una antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarji'una antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei muleh, tak kei muleh. Terus kowe kok muleh nggawa aku mara Madinah. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gue milih gue jenengan, pun kayak kabeh pun. Jadi Nabi itu apa luar biasa. No. Kenapa dong? Mosok ono jamane. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah iku tak kei dhuwit muleh-muleh. Kowe muleh kok nggawa aku. Mulane Rasulullah akhire bakdo Fatih Mekah kembali ke Medina. Wong Medina seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula entuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh. Ngamal sithik kepen untuk akeh, meneng ngamal akeh. Nah, Teori seperti ini, nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang wong Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Do protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar, mulyane wong Badar iku wis mulya indallah. Dadi jabatan dunya iku wis ben dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak, Kang, wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten, contoh sing paling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat Isya lah, nak tahajud kita ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Isya kan yo bengi. Ketika kita sujud, itu nikmat yang luar biasa. Dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya ulang lagi, itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump ora tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini, kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahli badrin itu sudah, ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu, neng dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin, jangan kamu rayu melok perang kok jebule ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misalnya kayak kula ngenten, kula misalnya kecelok wong alim. Kok misalnya kula dadi RT ora tersinggung, meskipun lurahe ruhin. Cara kula ya biasa wae, ben donya pek ngono. Barang donya pek, wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambah ngerasa soleh, tambah ngerasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh, wong soleh kok orientasine akhirat malah dunya. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantas kacau pancen zaman akhir. Nah, gak masalah pancen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunya kudu entuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning dinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi qisman apa lana lana ilmun walil a'da'i malun. Kita wis rido cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sepenting kita untuk napa ilmu. Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Di cara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam templek 200.000, mubalig sing ra kiai mut sangoni 2 juta, kula ya ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang, mulang mari ridane Allah. Ya wes mulang mari ridane Allah. Cek entuk dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane Allah. Bareng mulang wis suwi, puluhan tahun krungu ana mubalig mau pidato 2 jam untuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku ulama opo? Iku dadi PHK iku nak ngono. Nak wis ulama ya wis bangga mek mulang, mulang mari ridane Allah titik wis. Nak golek ridane Allah ya wis, dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ora ngomong tok lok ngene iki ora paham-paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulai Nabi Musa itu faraja'a Musa ila qaumi ghadban apa? Asifa, ghadban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku wah kacau. Misalnya kowe Quranem fasih, makhrajem fasih. Mau mulang musola santrine loro. Ana ora pati fasih nggih TPQ gede, lewaris, wisudane gedhe untuk duwe akeh gremeng. Gak fasih kok dihormati. Lah kowe fasih golek ridane Allah apa golek duwe? Lah golek duwe ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan.